Becah negara. Niku jenenge Anoman. Wedan. Wong kono do kompak-kompak kabeh. Ayo. Tutuke piye? Arep tutuke nggon warmatene Wisanggeni. Wisanggeni adikku. Karmatene Wisanggeni mungsuhe Antasena. Munio. Munio. Ayo muni, Om. Antasena diwaneni. Satriya peng-pengane padake. Nggih, Den. Heeh. Sampluk mawon. Modar. Guyu apa kok? Guyu ora ikhlas ngene iki kok. Arep los wedi. Ayo Munia. Sampluk sisan kowe kandhani kula niku apa mboten kurang-kurang lho, Ndara. Iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kula ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Kampleng mawon. Iki yo ora ngelekke. Ah niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoi niki mboten apa ngaku wae. Tonyo mawon, Den. Mudar. Kudu ora gelem ajar kabeh. Dak pucet. Pancen ora kena. Mudlar Ndara Sencaki. Ndara Sencaki ra tau ngomong, ra tau ngendikan ning terus nonyo. Lara tenang. Aku kok tepat ya apa-apa iki. Selamat. Tangan kiwa. Lara tenang. Seneng tenan aku. Ora kok do manut rumbilung iki. Manut wae kanca sekake padake. Gatotkaca niku dilongkas biasane Gatotkaca. Saka dhuwur tanpa nganggo mandheg bres. Niku asli kula mboten goroh. Ngandel ora. Aku soalé kulino nderekke ratu kok. Ya ngono kuwi kok le nyiksa. Ngandel ora. Kowe mendhak kok, kowe mendhak. Wah, ora keson Jombaya terus aku. Ayo wani kuwi. Nendi? Niki napa dadak? Yo. Foto wandane to asu kok kowe iki. Ora elek to. Ya nggo hiburan nang nganti ora kowe. Siraku ki lara tenan. Sirah loro kok nggo hiburan. Ya ora nesu apa. Arang yo nggo gayeng-gayeng kok ya. Ndara Antasena meneh. Piyai kok ora jeleh-jeleh ya. Arang jeneng nonyo wong iki ya penak ya. So sing diantem ing meneng wae. Wah, dimake dinceng sik. Les. Ya. Aku rasa. Wis kebacut tercatet teko. Tercatet rasa. Ya